Sangyaning para tamu kagung saha putri ingkang mahambek berbudi darmo. Ngaturi priksa bilih Sri Pinangantian kagung wonten samadyaning sasana Palerman. Sampun paripurno anggenipun ngrasuk busana penganten. Pramila ingkang mangke badhe tumuli kakanthi manjing dhateng sasana pawiwahan. Ingkang badhe kagandhek pisuwanipun dening panjenenganipun Duta Pangarsa nun inggih panjenenganipun Bapa Gunawikarya ingkang minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Sumarta Reksa Widagda ingkang lenggah dedalem ing Kampung Karanggeneng Kelurahan Sumurejo Kecamatan Gunung Pati Semarang. Hawit saking menika katur panjenenganipun ingkang satuhu kinurmatan Bapa Gunawikarya wonten keparengipun tumuli hanganti Sri Pinanganten kakung lumarap wonten madyaning sasana pawiwahan. Wondene lumaraping Sri Pinanganten kakung wonten madyaning sasana pawiwahan estining galih merih wilujeng lampahe. Tinar buka wiwaraning sasana Palerman ku menyarasung Prabowo kintar-kintar tetarungan tejane pranyoto menika tejane Sri Pinangantian jalu peparap bagus Gatot Respati Sadewa Atmaja jalu saking panjenenganipun Bapa Sumarta Reksa Widagda ingkang panenggak ingkang lenggah dedalem ing Kampung Karanggeneng Kelurahan Sumurejo Kecamatan Gunung Pati Kota Semarang Atlas. Sri Pinangantian kakung tindake ariyak gajah ngoling lembean merak kasimpir sarira mraboto sembodo ing griya tan mingkuh sawiring kewuh yen to tamtama wiratama prawira jayeng palugon kanthi tatak tangguh tanggon tanggung jawab prapteng ngendon. Rantap-rantap genur lumaksono sinten to ingkang lumaksono ing ngayun menika ingkang winastan Duta Pangarsa nun inggih panjenenganipun Bapa Gunawikarya ingkang pinatah kardi minangka paraga paring sabda pasraing Sri Pinangantian kakung. Sawurunipun Bapa Gunawikarya kawaryan tindake Sri Pinangantian kakung ingkang kakanthi dening kulawarga sesepuh pini sepuh ingkang tansah paring panjurung puji dhateng sedyaning Sri Pinangantian. Datan kata lompen ginarebek sangyaning kadang warga Wandawa ingkang tansah bela tresna dhateng dhauping Sri Pinangantian. Sanadyan tolon-lonan gene lumaksana sang Duta Pangarsa Gunawikarya tanggaping sasmita
karono ing mangke ranami ning adicara sampun rinumpaka adicara pasrah saha panampi ing wiworo pahargyan. Pramila panjenenganipun Bapa Gunawikarya kandhek apa prantunan wonten wiwaran ing sasana pawiwahan sajak jroning nala ngungun hanguningani eden-eden ingkang minangka pepasren gapuraning temu tuwuh wonten madyaning sasana pawiwahan. Gapura wiwaraning sasana pawiwahan tinunggulan dening janur kuning. Ila-ila ujaring para kina, ujaring para winasis, janur kuning minangka pralambanging lelabuhan. Boten badhe surut lamun ta dereng purna anggenipun labuh labet dhateng bebrayan menapa dene nusa bangsa. Datan kantun ugi tinunggulan gedhang raja ingkang pinilihaken raja temen utawi ugi winastan raja pulut ingkang ngemu pralambita sinandhi bilih gedhang raja mekaten jumbo kalian gegadanganipun rama ibu dalasan para sesepuh pini sepuh Sri Pinangantian yang mangke sageta madhek minangka raja liripun saged angandemi utawi hanyi kepi dumateng sikep ingkang mahambek berbudi bawa laksana kadidene sikeping raja utawi narindra. Datan kantun kawuryan janjanganing cengkir gading ingkang ngemu pralambita bilih kanthi kencenging pikir Sri Pinangantian anggenipun nampeni wahyu jodho nindakaken darmaning kodrat gembiring samudraning bebrayan agung. Salajengipun ugi kawuryan wujudipun ron waringin. Ron waringin mengaten minangka pralambanging pangayoman kajab istingarah Sri Pinangantin kekalih utaminipun Sri Temanten kakung saged hangayemi hangayomi dateng kulwarganipun bebrayanipun sakiwa tengenipun menapa dene bebrayan agung nusa dalah bangsa tuwin migunani tumrap agaminipun. Kawuryan ugi wujudipun ron kemuning ingkang ngemu pralambita sinandhi bilih Sri Pinangantian ing mangkya sageta tansah kondang kuncara wonten saindenging rat pramudita arum gandane kadidene gandaning sekar kemuning ron alang-alang dalasan ron opo-opo datan kantun saestu mengkuwerdi bilih ron alang-alang merih Sri Pinangantian anggenipun nepusi jangkaning gesang jumangkah ngebiring samudraning bebrayan mugi-mugi datan wonten alangan setunggal menopo-menopo ingkang kapralambangaken ron opo-opo. Sri Pinangantin kekalih ingkang mangkya sampun madhek bali wis momandiring pribadi kadidene sikeping suket alang-alang ingkang datan gampil kasempyok ing aradan sanajan to lajeng kepeksanipun kasempyok ing aradan ananging tumrap suketing alang-alang tumuli bangkit anggenipun badhe angangkat karya sedyatama salajengipun
kawuryan tebu wulung liripun kanthi anteping kalbu Sri Pinangantèn anggenipun badhe lelayaran nepusi jangkaning sedya dene pinilihaken tebu wulung liripun tebu ingkang pinilih pramila Sri Pinangantèn anggenipun nampeni wahyu jodho saged tansah sampun minangka pilihaning ati ingkang manjing dateng sanubari datan kantun ugi sinang sangan ron kluwih kaajab Sri Pinangantèn mangke dadosa jalma ingkang linuwih kinacek dening sesamining gesang mantep madep adek-adekipun datan gampil nerak pepacuh tuntunaning agami menapa dene pranataning praja adat istiadating bebrayan para tamu kakung saha putri ugi mriksani wujudipun pantun nulen pantun nulen liripun pantun mujudaken lambanging rejeki ingkang mancur sempulur saking Gusti ingkang Maha Luhur dene ulen liripun pantun ingkang sampun tumungkul liripun wonten isinipun pramila pralambang pantun ulen menika sayekti kegambaranipun tiyang ingkang sampun menep ing jroning kalbu tumungkul lahir batinipun tekun pangibadahipun mungkul panembahipun dateng Gusti ingkang Maha Agung Nora gampil tumindak sesongaran adigang adigung adiguna sumbare sapa sira sapa ingsun panjenenganipun Bapa Guna Wikarya dalasan para-para pangayaping Sri Temanten kakung kang rerantu tumapak ing gati ingkang sampun rinumpaka karana ing mangkya badhe kaadanan adicara pasrah saha panampi ning Sri Pinangantèn kakung wondene ingkang badhe paring sabda pasrah panjenenganipun Bapa Guna Wikarya dalasan paraga panampi panjenenganipun Bapa Surya Lelana ingkang sampun sawega ing diri samekta ing ati badhe ngangkat karya pramila balung jagung pinunggel semanten atur pangrumpaka praptanipun Sri Pinangantèn kakung wonten madyaning wiworo pawiwahan nuwun.